mboten enten gawean liyane napa, Pak? Wis, ora apa-apa. Iki yang usangane bapak kok. Pak, bapaknya petugas kebersihan ya? Bukan mas, saya itu cuma relawan. Oh, kalau relawan itu dibayar nggak Pak? Enggak mas, saya nggak dibayar. Lah, kok mau sih Pak nggak dibayar? Ya udah, saya pamit ya Pak. Mari. Tutup pegawai, ranti pangkat, ranti gaji, neng aku sing di tangan, sing iso ngurus resik. Iki Pak, unjukane. Bapak mboten pengen nyambut damel sing luwih sae napa, Pak? Bapak ki, saka milah-milah sampah iso oleh duit ki. Botol-botol iki iso didol. Mengko ya cukup, Pak. Bapak niku sanes pegawe, mboten digaji. Ning kok senengane melu resik Malioboro. Bapak resik-resik Malioboro ki ora mung resiki tok. Kene tak kandhani. Botol plastik iki iso terurai 100 tahun luwih. Bayangno, piye anak turunnya dhewe sesuk? Mereka mau nanti apa? Mereka akan mendapat apa? Apa kowe wis mikirkan kono? Dereng, Pak. Mulak nang kuwi. Bapak ki kerja ora mung golek duit, tapi yang nggo masa depan awake dhewe iki kabeh.